Halo assalamualaikum guys. Nah, iki aku mau cerita lek mamaku mari muleh teko toko atau pasar, guys. Iki makku ngedokne oleh-oleh terus tak rewangi, guys. Iki makku arep nyang jowo marakne katul, guys. Iki karena mama aku oleh jangan dong telo terus aku arep suntak nyang panci wae. Iki mamaku nyang arep lawang jarene arep ndelok banyu dan ambek ngelamun nglamun, -nglamun. Ha, <laughs> nah, iki critane aku jagong sedhiluk ditakoni gagongku, guys. Lanjut iki aku arep nyuntak minyak tak kon ngewangi mamaku, guys. lanjut iki aku ngirisi tahu putih arep tak goreng terus iki mamaku mbeteti atau motong bung laos jerene arep di jangan santen nah iki bapakku sarapan gorengan karo gedang kukus salam santun dari wong jowo bye bye